Baik, hadirin serta pengunjung, itulah tadi tari kuda kencak tunggal yang mana selepas dari pandangan Anda bersama. Di sini keluarga besar kami, seni kuda kencak Sri Sutresno, siang hari ini menampilkan sebuah cerita. Menurut sutradara kami, siang hari ini menampilkan sebuah cerita yang berjudul Cinta Membawa Nikmat. Setting ta. Langgeng niki lo janjian kali pacar kulo niki lo janjine jam 6 ayo. HP ini mboten aktif di telepon ayo. Ya napa ngoten niku? Lek tiyang jaler. Bener iki ambek. Ya napa? Padus malih. Wonten ta sing purun teng kulo. Oh. Ditenono Mas Ujono, temenan. Lek sampai tekan teko kini. Durung weruh. Aja nggawe macan turu temenan. Apa sih, Dek? Teko. Iya, aku teko. Teko. Iya. Teko. Iya. Ngapunten nggih nyilih bojone dulu. Nang sapa? Nang mbakmu. Teko. Iya, aku teko iki. HP-mu nyandi. HP-ne sik buru keteblong banyu. Kok akeh temen alasane? Aku ngelep sik buru. Ngelep apa? Ngelep pari. Ngelep wong ini. Ya Allah. Oke. Ojo kereng-kereng. Jarjano tadi kurang ajar. Wong wedok nek kereng nyawala nang dosa nek gede. Dosa, Mas? Iya. Iso-iso mlebu neraka lho. Ngono ta? Iya. Semoyo jam pira sampean nang ngene? Jam 10. Jam 10. Iya. Sakniki jam pira? Jam lebih jam 12. Jam 2. Iya. Ngono kok tindak gigi-gigi tenan aku. Entekno wis. Entekno. Entekno. Ya ngeten iki lho, boleh kadang dirayu ngeten iki yo napa mboten saged muring-muring kula niku. Ya mbah. Muring-muring ngawes. Sama niko Mas. Apa? Kok dandan koyo ngene iki. Ya masih teko ngelep banyu iku lho ya mbok dandan, kate nemoni pacari. Ya apa ta salin dhisik ta? Ya apa? Kok sembarang kalir? Ya Allah. Hah? Lah sing tinggal salin iku apa, Dek? Lah wong ate tuku klambi yo ndak kelar tuku klambi. Ya wis apa anane, aku matur nuwun disenengi arek kaya ayu ngene. Temen iki. Rayu, rayu dene wong wedok jene ndak muring-muring kene ndak ngamuk. Duduk. Apa jembung cingkire duduk teplake belum duduk ndak. Jembo karo. Ini Mas. Iya, iya. Saiki awak dhewe, aku mulai mau ndik kene, sampai aku digudho iku tukang kendang bareng. Sopo? Sutama. Iya. Temen boleh pacarin, oh tam, pacarin. Jauh kalau galang tam, masih aku elek tam, paicak kan melet tam. Di mana dakwaan dia aku yang kentang? Ngomong ini neng aku. Hah? Ya dek, sama ngeteni sopo. Yang ngeteni pacarku aku mas. Ngono tak? Tuh kok cek suwi ini, wo samian tak panjer 5.000 gitu. Iku mangin nih yo. Aku kan yang sawah. Terus? Ngelepon banyu. Katanya mulai tak tinggal, tak tego.
kok ono sing dedep-dedep kate ngenteni ngono. Dadi aku meneng pisan. Kate ngenteni sapa? Lanang apa wedok? Lho wong lanang. Aja ngarep emosi lho. Ndak. Wong lanang. Kate nyolong banyu tole. Sapa makno ngono? Oh balang tole tukan kate ngenteni aku. Iya. Marine Sujono nek mulai tak bukae marine banyune cek garing sawahe ngono. Wis ngene Mas, iki wis sore. Aku meneng ndek kene iki ora pantes diwaso tangga teparo, ha? Kok iso? Wis ayo nang omah. Aku sing tanggung jawab. Apa? Yo ayo tak kenalno karo bapak ambek ibuku di omah. Kok? Tuk. Dek, ngene ya Dek ya. Apa? Duduk aku keng ya apa? Apa yo pantes? Wong lanang sing kaya ngene iki, Mas. Pas ngadep wong tuane sampean wong sugih sing kaya ngono. Rungokno omongku. Terus mari ngono, apa yo aku iki diterima? Paribasane aku arep bebarengan karo sampean. Uwong ki ora. Lah wong sandang ya ndak duwe. Uwong ki ora mandang sandange, Mas. Iya. Ora mandang rupa, sing penting atine. Oh ngono ta. Tulus ning aku, niat gawe bener ning aku. Ngono ta. Ora katene sampean kate ngepek dunyaku tok. Dunya ora digawa mati, Mas. Sandang ndak dadi masalah. Ndak masalah. Nah, maki ndak duwe. Ndak duwe ora masalah, penting atine apik. Nah, tulus ning aku. Aja ati tok sing apik. Apane? Yang ganteng e. Oh ngono ta. Yeah. Kudu mati yo ganteng. Iya. Tapi ireng. Ireng. Iya. Wis ngene Mas. Ayo sawah dhewe diwasa tangga teparo ora pantes. Wis apa sing enggak tau jawab nang Bapak Ibu. Apa sing dadi omong sampean? Heeh. Rasane koyo aku bongo. Heeh. Bonggoe aku dikarepi sampean. Heeh. Ndak bonggoe aku, Dek ya. Aku iki ya sing ngene patongane. Lah buktine sik. Apa yo aku diterima karo sawang tuane sampean ngono lho, Dek. Diterima apa jare aku? Saman aku sing tanggung jawab. Aku tanggung jawab 100%. Tenang aja sampe anu saman wis kuwatir. Sik. Aku kepingin ro. Nek pancene aku digawa nang wong tuane sampean. Kepingin ro rasa sajroning katresnaning sampean karo aku. Tenangi. Iya. Aja ngamuk. Ndak ngamuk. Sak jerone tresnaku nang sampean iki ora kena diukur sak jerone segara sak dukuri gunung Mas. Iki lho sak kukuku ireng iki. Masyaallah. Ayo tinggal sampean, Dek. Nggih. Ayo tinggal. Terus. Mosok rasa sak jerone katresna Mas sak kuku ireng yo. Lho, Mas. Rungokno sik. Iya. Sak kuku ireng ki ana tegese. Tegese, Dek. Tegese iku diketok sore cukul isu. Isu. Diketok isu cukul sore. Dadi cinta kita ku bersambung tidak ada habisnya. Ngoten. Ngono ae kate muring-muring. Cidha dipek tukang kendang aku lho. Cek neh syukur gelem. Wong ayu. Senajane apa? Mbok yo aku iso ngimbangi katresnaning sampean, Dek ya. Tenani. Iya. Aja goro. Ndak goro. Aku banyak kepingin gandrung kasmaran karo sampean. Iya Mas. Awak dhewe wis cara wong katresnan gak pilih apa antarane wong duwe antar apa wong sugih apa wong gak duwe. Ora pilih-pilih aku. Wong ayu. Heeh. Coba. Manggut manggut. Ngrayu critani. Kaya kembang ya ra manggut manggut terus Mas ati kaya semaput duwe bakal lan ana sing rebut ora direbut aku tetap setia nih sampean. Bangi om sing dikire bingung ana bingung aku wis disaleni sampean timbang pikiran pusing saya suwe bisa mati Mas yo ono
doyo sing sore bebarengan karo sampean luwe benci aku mati kan ojo aku bali luwe sampean anakku lo mas wong ayu kaya-kaya ning dunya iki gak ana wong seneng wong gembira antarane aku karo sampean aku yo seneng mas wong ning dunya iki dikeloroni rasa sajroning katresnanku kaya sampean. Iya, Mas. Wis kaya-kaya ndak usah diukur teh. Nek aku ora urip, ora iso urip bebarengan karo sampean, enak awong loro tak bele pati. Ojo, ojo mati. Ngono ta, Dik? Aku melu mati lek sampean mati. Ojo. Ya wis, ya apa iki? Ya wis saiki ngene, Mas ya. Iya, iya. Timbangane awak dhewe diwasa tangga teparo iki wis runcang-runcung, cemakno ya apa wak dhewe? Wis ayo nang omah. Aku sing tanggung jawab. Pantes iki ta, Dik? Pantes. Hah? Aku sing tanggung jawab. Mosok koyo ngene iki pantes, Rek. Wis ayo saiki aja suwe-suwe. Bapak ibuku selak ngenteni kok. Iya, iya. Iya, Dik. Iya. Abot-abote rasa sajroning katresnan sing jero. Dek purian kayak gue yang dulu koyo-koyo gak pandang tumeh wong soge tumeh wong gak duwe nek tak jajaki rasa jerung katresnane puri jero tenan karo iya pomo dene pomo besok iso urip bebarengan karo dek puri tanpa halangan opo senajan aku gak duwe tak ibarat ndas tak gawe sikil-sikil tak gawe ndas sing baku aku ketut buruk dek piri jarene kata aku dikenal lho karo wong tua iya opo sing dadi marine promongane wong tuane mbuh diterima mbuh gak diterima wis tak tanggung dhewe pancen awak urip ana alam dunya kena diarani bapak mak wis ora duwe jarene kontang ati jero wong dura jedeg
Iya. Pancene wong urip iku ana loro, ana kalane, ana ning sor, ana kalane. Sing ana dhuwur yo aja enak-enak, ana dhuwur sing ana ngisor bakal ana dhuwur. Irah Dek Puri. Abot sanggane kanggone Sujana ya. Ngadep nang wong tuane wong sugih sing kaya ngono dadi ngopo? Ora dadi ngopo. Abot rasa sajroning katresnanku karo Dek Puri. Tak lakoni. Dek Puri, ojo banter-banter. Aku nemburine sampean. Joni liane aku dikeplek no. Lo temenan, saking aku jasa meniki, pamit jamene, pamit cedilu, sampai wedangnya anyep dak merat. Menunggu lano wong wedok memel jere, wong wedok kakek cangkem. Padahal sing lanang sing koyok telek. Es penggaweane mek klentrak klentruk koyok tumo sual. Lo saking ngono tunggale tak jono yuk. Gali, sange wis kadung wis tuwek wis anak-anak. Teko batang. Aduh, nek wong lanang kok ngelamak kon, tak ceplos perot kon go. Apa? Kata nyeplos aku. Lek dak terus entes tak ceplos temenan kon penjene. Lho ceplosen le lek wani le. Lho. Nya ceplosen. Lho. Ceplosen yo. Yo lek wong wedok lek gak kena diremeno. Lek wong wedok mun diceplos. Wani kok. Lah apa gak wani? Ngene. Aduh. Apa kurang? Wani. Aduh. Wani. Aduh. Wis. Oh, kualat kondok. Oh, kok kate malati. Wong atase orang ngayani. Saking ngayani ngono pantes. Oh. Masih kon mano kayuun. Temen ndak ayu dhewe aku ah. Aduh, sapa ayu? Aku. Waduh, lek ndak aku sing arep ndandar ono si doyan ning kono. Aduh, kok ngomong. Biyen lo RT-ne kene kate ngepek aku. Aduh. Sapa Pak Madran? Iya. Wah, lek Pak Madran ngredok nyonyo ngene iku. Takono wae lek ndak percaya. Lek RT Madran ya percaya. Padahal yo marine lek metu ngekek dhuwit aku. Heh? Mari lak metu kae dhewe aku wong gendak aku iku. Eh, kon tak adep aku omong kaya ngono kon. Kok sembrono timakno aku iki patokan ning kono. Omong kok saenake dhewe. Wong lanang teko payah-payah, ditakoni teko ndi sampean cak sing enak. Waduh, sanrasan tokne wong lanang. Ya gak ra sanrasan ngono cak, sampean teko ndi se cak? Ya wong tani ya teko sawah, Dik. Oh, teko tunggu manuk. Oh, tunggu manuk. Rukun manuke, Cak. Heh? Rukun manuke. Ya rukun mek kancane wis. Oh. Takon kok muni rukun, makno perlu ngene-ngene iki jenenge rukun kon niku. Ya duduk ngono, Cak. Ya lek manukmu ndak iso rukun, Cak, perang terus, Cak. Heh? Ya lek manukmu ora gelem rukun perang terus. Manukku ah. Iya. Mengene manukku gacor. Ndak kene ana wong liwat titik penyene gopo sing kate nyelabuk.
Ya duduk ngono, Cak. Aku ki apa, Cak? Ning sampean iku ngrasakno sampe senep aku, Cak. Oleh apa wis anak-anak? Jareku lek pamit sedilu iku ngomong-ngomong pamit sedilu. Ndak. Bola-bali aku wis ngomong nang sampean. Cak lek pamit sedilu ku ngomong nang sedilu, Cak. Dadine koyo aku ki ndak loro ati. Apa kon niku menenggone senomu? Hah? Apa kon ki ku gendhan? Lah, terus lali nang aku. Hah? Aku lek pamit bola-bali nang anakmu. Ngomong. Lah, Oh! Aduh. Wong ngomong kok padane wong mabuk kok niki. Ya ngate gak mabuk piye, Cak? Lah aku masih mabuk ndak mabuk bir, Cak. Mentem bako lek kok niki. Ya bakomu iku. Hei, gerak bakomu. Hei. Wah. Kok niki lek omong kok niki. Jareku iki, Cak, sama niku lho mbok ya sing apik nang wong wedok. Aku iki pengin dikasih. Oh, njaluk disayang. Ya meskipun aku mbek sampean ndek anak iki, Cak. Yo yo mbok yo disayang yo apa. Lek omong mbek wong wedokku yo mbok yo sahur manuk tah yo apa ngono sing tak. Oh, ngono ae. Wong omong sahur manuk ae yo beres sakat mangkono. Lah jareku lek kalem-kalem ngono kan enak to, Yung. Sampean mau teko ndi sih, Cak? Ku geru. Sampean ku mbok yo aja ngono jareku lek pamit iku yo sing apik ngono lho, Cak. Ku geru. Jareku mbok yo sing ngomong sing apik, aku ki bojomu duduk gendakmu lho, Cak. Ku geru. Kate nyelabu. Oh, kate kerah kucing-kucingan katene. Yo gak ngono, Cak, jareku mbok yo sing apik ngono lho, Cak. Apa piye aku ngomong sampean sing nyauti ngono lho, Cak. Dadi kentenan ngono lho, Cak. Sampean lek ngomong aku sing nyaut. Iya. Oh, muni ngono wae yo. Lah aku angel temen sing bojoku sing sayangku cintaku. Dadi lek ngomong aku nyaut. Iya, dadi lek aku ngomong sampean nyaut ngono lho, Cak. Dadi kan enak ngono lho, Cak. Iya, sing enak lho, Cak, lek nyauti. Aku ngomong kalem sampean nyauti yo kalem ngono lho, Cak. Iya, iya. Sampean iki, Cak. Sampean iki lak wis tak omongi bolak-balik sih, Cak. Aku ki sayang lho. Cak, aku lak wis ngomong nang sampean, Cak. Aku cinta lho sama lek ngomong mbok yo sing ngadep. Cak, aku iki ngomong iki sak jujur-jujure lah kok sampean iki karepmu. Lah kok ngerepoti sampean iki sih? Masakku iki aku ngomong ki sautono sing api, ngono lho Cak duduk. Aku disaut cangkemku lak mencor kok lak disaut. Mang jare sahur manuk wis tak sauri. Njaluk disaut ya wis tak saut aku. Lah kok repot temenan durno titik sepur bete iki. Panas. Sampean iku ya ngono Cak. Sampean iku ya jareku ki mbok ya aja ngono, ngono lho jareku ki Cak. Oh, iya lek ngene kon. Ana wong lanang sambat loro boyok ndak piye-piye wong wedok mbok sing pelak pokoke wong lanang. Lah, sampean kok ngomong aku ndak pelak, Cak? Ngadep rene. Sampean ngomong nang aku, Dek. Aku teko sawah jamonono. Njaluk apa, Cak? Aku tukokno jamu-jamuan apa? Yo, sampean lu tak tukokno ndok sejinan, ndok bebek. Terus mari ngono, tak tukokno kencur sak kilo, kunci sak kilo, koner setengah kilo. Digawe jamu ndak mada. Mari ngombe ndak mada ngadep aku. Madang limprok kok itu musual. Masih wong jamone ya ukuran, Rek. Mosok katene sak ombenan ndoke bebek 10. Lah mari dijamone aku diungkuri dikeki pleding. Pancene mari jamone aku tukokno pil kon niku. Ya tukokno CTM ada. Terus kebabas meremes. Cak. Ndak eling sampe isu. Ya wis, gak apa-apa wis, Cak. Aku ki mang mari nggawai apa ku jenenge mari nyapu-nyapu. Ya tugase. Heeh, Cak, aku mari ngarit, aku payah, Cak. Hah? Payah. Payah. Heeh. Lah karepe njaluk kaya apa? Ya nek aku dipijeti ngono lho, Cak, jenenge wong kasih sayang mbek bojo iki piye ngono, Cak. Waduh, kowe kate kepotokan wis. Aku njaluk petek. Aku pijetane iki, Cak. Hah? Pijetane. Aduh. Iki wis kepotokan. Hah? Belum apa ora? Iya ayo wis tak peteki. Nek gak gelem gak takeki lho. Ya do akeh wong aja omong ngono. Ya aku pijetane lho. Iya tak peteki. Aku kabeh polahe.
Aduh, kepotokan temenan lek ini carane. Pesen Cak. Aku udah tibet tak iya jelas ngamuk. Aku ki loro kabeh. Jaluk petek rek mosok jaluk petek melding ngono. Lho aku jek dorong. Lho iku mang aku jek dorong mojo lah sampean dorong ngale aku ya dorong mengkurep. Eh karepe mengkurep, Pak. Iya karepe mengkurep lho apa sampean niku? Wong melding ya tepak plek ae sik buru wis. Ngono ah. Aduh. Eh pijet ngene ae mari cak ya. Hah? Pijet ngene. Iya ngono ndak usah melding wis. Iya wis ndak usah melding wis. Ati wasno wong isi nek melding aku. Oh iya cak tapi jane tak aku ae cepetan. Iya iya sing kene ya. Kurang nisor. Hah? Kurang Ningsor. Sak ini lho, kene lho. Oh, anon sik. Ya, kono, Cak. Enak, Cak. Enak ya. Kurang nisor. Hah? Kurang nisor. Meningsor. Heeh. Kene. Iya. Ayo. Enak, Cak. Oh, duduk kono, Cak. Kok ngrepoti sih? Kene lho. Ah! Ojo kelundak. Angkon. Eh, neng pupu ah. Eh, yo iya lah neng pupu. Aku pelane katok neng antena iku mang ya berarti. Eh, Cak. Eh. Gendok kok ndak balik mang ki tak kongkon nang pasar lho, Cak. Hah? Gendok mang tak kon tak kongkon nang pasar kok gak balik. Urusanmu lek anak wedok iku sing perek nyeng wong wedok. Nyeng makne. Aja sembrono neng kene iki. Tak wis tak omongi, Nduk. Kowe nyang pasar. Ki bumbon-bumbon yang kulkas wis entek kabeh. Nggih, Bu, lah kok sampai yamene durung mulih iki jajan. Durung mulih. Sengak ning kene ndak kena sembrono tinggal tebuan entek wisan. Iya, aku ndak pati kuwatir aku wis. Tapi aku yo kuwatir pas ono sing jajan nang Tegal-Tegalan ngono lho. Sing tebuan sik kandeli kok ya masih aku yo. Heeh. Ndak enak. Lah yo kok sampai tebuan yo tumpes. Sampai yamene durung balik ya, Pak yo. Kok sampai yamene durung balik. Lah ya iku aku. Eh, aku kuatir bahannya anakku iki pilihan. Lah iya. Arek ayu. Anak wedok mes itu gak ayu pisan. Lah mangane iku. Iya, Pak, aku mek kuatir opo? Kuatir ono sing gowo. Mek ngene lho. Kergane anak dhewe gak syukur-syukur. Kergane anak dhewe kan bintange wong kene, Pak. Iya. Percaya nek anake Pak Sono pengene. Aduh. Sampeyan iki lho ya. Tak rungokno mule ndek mburi mau ambek emak. Sampeyan iki kok ruwami. Iki sing direbut ki apa? Ya Bu, bapak ki apa sih Bu? Meler ta? Bapakmu ya ngono. Lah sampeyan teh sedih lu, Nduk. Lah lagi tak balik lah gak nemu gendakane jajal. Lah. Oh. Gendakane ndak pantes muni ngono ning arepe anake. Ya gak ngono bener anake, jareku iki Nduk. Wong wis padha tuwek wis ndek anak aja kakan polah ngono jareku. Lah kok sedih lu ya sedih lu. Ngono ah, Bu. Lah nggih Bu, mau bengi ku nyilih HP-ku, Bapak. Waduh. Video aku kepengin anu lho Nduk iku. Apa video call? Saman iki kate video call sapa sih, Pak? Ngini aku yo Bu yo. Lah kok bareng iki lho Dek anu Nduk, nomor iki Nduk ditulis, Bu. Ditulis, Bu. Oh, kok si anu Bu? Lah kok wonge ku koyo londono Bu? Heeh, ayu wonge. Sing ditil ngomong sayang-sayang Bu. Heeh. Tuh temenan. Eh. Bu, rungokno dhisik. Rungokno dhisik. Kene ra. Rungokno dhisik. Wong iku potongan. Kok dengaren cemburu kon. Rungokno sik ta Bu, potongan. Iku wong lanang. Rungokno kaya londo blakonan. Bu iku lho, bapak iki kepingin potongan kaya wong iku wong lanang, Bu. Heeh. Waduh, wis kate cupar wis. Jelas aku iku mang, duwene anake sing ngomong iki rungokno dhisik lho, Bu. Eh, Bu, aku duwe hadiah lho, Bu. Anakmu iki kate dikarepno wong. Tak singitno sik ndik mburi. Ya wong mampu. Eh, aku sapa jane. Kudu pilih-pilih kon, Nduk. Soalnya aku wis mari ngomong. Ngomong apa? Awakmu iki kate tak oleno dokter. Ma? Hah? Ma? Mau dia kate dioleno dokter, dokter gendeng. Hah?
Dokter gendeng iku sih. Lah ya dokter golongane cak kapas saben niku. Roda gendeng. Siapa Bu? Pak Camat. Emak Pak Camat sing stres iku. Pak Camat iku wong sing stres iku sih Bu. Iya. Ndak. Aku wis duwe pilihan dhewe wong sing ganteng, wong sing sip. Sengok luput lho. Sip. Lah ndak podo mbek bapakne wudu kok. Tak celok ya Bu. Ya ndak apa-apa pokoke wis wonge mapan anak dhewe ya. Lho pokoke padha mbek awake dhewe. Masih awake dhewe rupane koyo ngene menyene wong soge-soge Tegalan. Soge Brongkalan ndak ketara. Dunyane awake dhewe lho sambrambrang. Aduh jenenge tebu ndak ketemu wangitane. Lah dipangan sak turun-turun ndak entek. Lah sampe luput ya mboh wis. Tuh. Luasi potongannya wis kayak batang. Kayak apa karepe iki kon iki? Eh. Kene dok. Kok ndak sadar karek diwasi wong ora patas. Loh. Ora sukrim. Iku sukrim. Eh. Apa mau mbek iku? Aja gandeng-gandengan mbek wong ngono iku ndang-ndang alergi kon, Nduk. Kayak apa kon iki? Ya iki lho Bu sing ngerti ngarepno aku, Bu. Hah? Sing ngati ngrabi aku lho. Aduh. Dirabiku dadi pitanus. Aduh. Lho, timak nopo sih ta yengen apa, Bu? Ndelok rupane kaya ngono iku. Iki lho dirumati mas sing ngene lho ganteng. Kok ngati rumati? Aku pung aku cinta wong aku sayang. Oh, iki kok kene tanggung lor iki lho. Hah? Oh, tanggung lor iki. Wis, ndak cocok ning, ndak cocok ning aku iki wis. Ndak cocok ning aku. Pak, aja mandang rupane sik, Pak. Ah. Iku wis ngomong aku ya, Pak. Iki lek dirumati ya ganteng. Oh, ngono ah. Heeh. Wis, Pak. Kan iki daya genduk-genduk kok wedang wis sama dhewe diomongi takoni ngene lho. Oh iya. Genduk kok kon mlebu gawe wedang. Kok aku tak nggih wedang sih. Mlebu gawe wedang. Iya, iya. Iki tak temoni kene. Lho, Bu ya. Iya, iya, iya. Wis, aku tak gorengno godhog sik diluk ya, Bu. Iya, iya, iya. Gaweno. Iya, iya, gaweno wedang sing enak, Nduk. Bapakne wedang keras. Iya, heeh. Hmm. Takon nono. Iya. Lenggo kene le, lenggo. Heeh. Lenggo. Lenggo nak. Wes rasa sini, lenggo. Lenggo. Lenggo nisor kono. Aja lenggo kene. Lenggo kene. Wudu super bed iki mari nek dilungguhi kon. Ndak pantes. Gajah duduk iya wong sing kaya aku iki nunggoni. Nah. Ya sewu, Pak. Ibu. Nah, kan pantes lek ngene. Awakmu wani-wani gandeng tangan ambek anakku iki le. Nggih. Lah kok wani kok kendel temenan kon. Moso ndak krungu kupingmu kon. Lek Pak Sono iki wis waduh ratune sembarang kalir le. Tukang nyeplaki wong. Nggih. Ya tukang gentus-gentusno wong lek apa kro iku. Kon kok wani-wani gandeng ning anakku kon. Pak. Saking abot rasa sajroning katresnan kula kalih Dik Puri, Pak. Kula wantun teng griyane njenengan iki. Setunggal kula teng mriki sambang kalih panjenengan silaturahmi. Iya. Kaping kalihipun kula teng njenengan badhe nglamar yugane njenengan Dik Puri, Pak. Nglamar? Inggih. Aduh. Kok kemoro-moro kon wani nglamar-nglamar anakku lah kok kendel temenan kon iki? Mboten ngertos. Kudu ro trike kon iki le. Waduh lek ngene paling ya golek rasa sing gawa sembrani kok sing cem-cepno ngene kok paling. Ngene. Iku lek ndelokne modele kok ngene wis, ndak iso lek ndelokne modele iki. Ndak, ndak cocok. Masih nrimo ping 17 ndak tak trimo kon masih nglamar kon. Darep padha. Ndak doyan. Tapi yo napa Pak jering kula niki wau nggih mboten purun teng mriki teng jenengan nggih kula niki pole tiyang mboten gadah mboten empat emak mboten gadah bapak. Tapi Dik Purun maksa mawon, aku iki ndak pantes Dik karo sampeyan. Ndak apa-apa Mas Pak jering aku ngoten Pak. Waduh, ndak duwe bapak ndak duwe emak. Nggih. Waduh kate kepotokan maneh kene iki wis.
ngingoni katene lek ngene carane. Ndak, ndak cocok. Kaya apa ndak gelem aku ndak tak trimo kon. Terus ya napa, Pak? Loh, lek jenenge ndak diterima kaya apa bali amulya ora. Ya mbok meneng nang ndi-ndi ya kon. Nggih ngapunten. Nggih pancen kula niki tiyang mboten gadah, tapi kula ati gadah tanggung jawab teng ndak puri, Pak. Waduh, tanggung jawab apa lah rupane kaya ngono kan anakku ayune kaya iku ati tanggung jawab kon niku. Kowe ndak ira we kate tanggung jawab iku megon karo omong tok kon niku. Ndak iso tetep. Setuju ndak setuju, tetep ndak setuju. Nggih ngapunten Pak, pancen niku kula tiyang mboten gadah, Pak. Nggih. Tadi yang apa lamaran kula, Pak? Ndak tak trimo. Kowe ndang mulya. Popong aku sih ndak abang moto iki. Lek sampe motoku abang iku aduh sorong gale obat lek. Rasa sajroning katresnan kula kalau di puri pun mboten wonten diukur. Waduh pangan tresno iku. Lek duduk selepel iku aja wani-wani awakmu iki. Nggih ngapunten, Pak. Anakku iki waduh trike iki dhuwur le awakmu ono nisor. Masa ndak kocowan kon niku? Ngapunten, Bu. Aduh, lek gun karo wong kaya kene kene tumpukan yang pelosoan iki tumpukan lek. Mung tekad kula niat ngelamar Dik Puri. Senajan kula niki mboten trima mboten menapa wanci kula tiyang mboten gadah. Nggih, ngapunten, ngapunten. Wis aja kekan omong kon dikepadang nyingriya kon. Wis ndang nying iya kan iki. Sadereng tuju aku duwe mantu awakmu. Sadereng njenengan. Yang mulia. Nggih, Pak, nggih. Ayo. Sadereng njenengan anut kula nggih wangsul, Pak. Ngapunten kula nggih. Wis, ndang mulia. Ndak keduga aku duwe mantu awak wong kaya kon iki. Kok ndak delok potongane. Potongane kaya gembel mati kena di anakku. Anggita aku masih kaya ngene ndak soge-sogene wong kene apa? Awake wong terpandang masih ngene iki. Kok kata terima wong sing kaya ngono. Lah nyandi pacarku sik buru, Mas Ujono. Oh, anu, Dok. Anu pacar, apa? Pacarmu sik buru iki. Heeh. Pamitan polane jam sakmene kate bayar arisan jare, Dok. Tenani. Hah? Tenani. Oh, apane? Tenan ta, Bu? Loh, tak takono nang tangga. Eh, Arek Sujono sik buru pamitan kate bayar arisan. Iko gedang goreng wis mateng, wis kopine wis mateng. Kok ndak percaya ning bapak takokno ning tangga teparo kon, takokno ndak percaya. Bu, pacar kula diusir apa mboten? Oh, wong tuwek sopluk iki ngene. Eh, ora, Dok. Eh, sampean aja omong-omong. Aja omong-omong tak usir. Ora, nggih, Pak. Pacar kula diusir apa mboten? Ibu, apa sih nak? Sama Dini, ha? Polai Mas Sujono wong orang duwe, orang diterima, ha? Orang. Polai wong bagus, rupanya koyok mengkono orang diterima, ha? Pancene wong, aku masih nang saman orang ting duso, aku orang lama nang samian bu, pak. Setelah, saman ojo ngomong deh ibu, ojo ngomong kaya deh, kaya ngono deh ibu. Wes, aku ngomong sak bener. Dunyo sak ini kayak PPN DW. Aku orang jaluk, aku kate budal. Hei, nah, lalalalalala, alon si. Saya ingin ngene, Dok. Apa? Aku awakmu dua anak situ, tak gadang-gadang, nak. Aku terus kate ini jalan, nak, sapa-apa. Lale, sampe awakmu metu teko omah kene, Dok. Penerusi bapak, ambil ibumu ini sapa. PPNDW, motor, truk, sapi, pes PPNDW, aku mah, aku budal. Waduh, kate gundang Sujono kon. Gundang aku. Kon lek gundang Sujono kon sora uripmu, Dok. Kene, sora tak lakoni, timbang kaya wong tuwek kok sampean, ha? Jo. Ha? Dadi karepmu kaya apa? Aku budal. Nyengrek. Terus, berapa dewe ini piye, Cak? Hah? Kayak gue main anak main situ, Cak. Kalau pas lo apa-apa, pas lapor orang polisi piye, Cak? Ya, makanya itu.
saiki sebarang apa no undang-undang iki apa sih? Lah makane kuwi cak aku lak wis didukung mah cak. Kono awake dhewe diukum dunyane awake dhewe diopo terus cak? Hah? Terus dunyane awake dhewe lek awake dhewe diukum diopo? Makane iku kekerasan dalam rumah tangga kan ndak oleh. Ndak oleh cak. Iki sing enak kaya apa iki kedhuwung awake dhewe anake dhewe iki wis. Piye apa ditutno apa piye cak? Hah? Ditutno. Ditutno ngono ae. Are-are iki. Iki ditutno burine ngono lho cak. Diwasi tepadoan ngono lho maksudku. Sing penting ndak laporan ning RT, ning RW, mbek ning setap-setap ndak apa-apa. Iya makane kuwi dipantau lho maksudku cak. Iya. Ha ayo. Ngono ah. Iya aja wae. Oleh ngono ya yo. Ditut buri ya wis timbang sampe awak iki okok. Pancen abot sanggane wong sing kaya aku iki. Apa yo ngene patrape wong sing ndak duwe? Nangdi-nangdi dadi sia-siane wong. Ya ora dadi ngopo. Wong Gusti Allah iki Maha Agung. Wong Gusti Allah iki tetulung marang wong sing wong kaya aku. Tapi ora dadi ngopo. Kok wis kinari si aku urip ana alam dunya sing kene. Dadi sia-siane wong sing sok. Mung betake aku wis marep ora kelu. Orep peparengan karo dek buri. Memang aku gak pantes salah dek buri. Iya talah. Senajan nelakon sing kaya ngene. Wes tak songgo-songgo dek. Walah deh, mau ngabot canggane aku nyonggo katresnanku karo sampean. Sampe dadan sing kaya ngene aku dadi hina-hinane wong. Aku dadi ecane bapake sampean deh. Iya talah. Ora dadi ngopo. Pancen wong gak duwe iki jajane wong suki. Dek. Dek. Ya Allah. Kok ana sing lelakon sing kaya ngene nipun aku. Beri. Aku ngarepe sombong karo sampean. Ojo. Ojo tresno sampean seneng karo aku. Aku iki wong gak duwe. Nek ana sing kedadean sing kaya ngene iki wis ya apa, Dek? Aku sak durunge ngapunten. Anjene kabeh aku sing salah. Aku sing ngejak nang omah. Sampai kejadian kaya ngene. Sampai diusir karo wong lanang, wong tuwa lanang wedokku, Mas. Saiki ngene, Dik ya. Sing tak jaluk aku. Sampean bali wae nang wong tuwa sampean aja ketut aku. Aku tetep tresno karo sampean. Aku
tetap cinta karo sampean. Aku sampai kejadian diusir karo bapak karo ibu. Aku sing ngeboti sampean. Cara wong mangan. Sampean ndak ora cukup mangan ora bebarengan karo aku, Dek. Ora apa-apa, Mas. Aku masih wis luwe tak lakoni. Cara sandang. Sampean ndak ora cukup sandang ora karo aku. Wis telat, Dek. Sampean bali, Dek. Aku tetep bali ya, Sampean. Bali ya. Aku mau sabatani sampean ora kelem. Timbang uripe sampean nanti malah petakain sampean. Bali. Bali ya. Aku seneng dino iki ngoleki sampean. Iya. Ngaklor tanpa tujuan itu, tanpa tujuan. Kayak aku sih ketemu sampean ning kene. Iya, Dek. Aku telung dino telung bengi, Mas. Aku mangan. Lah nek ana sing kedadan sing kaya ngene, Dek. Cara sampean gak mangan aku ya gak iso nyukupi sampean. Aku telung dino telung bengi. Aku ya gak nyekel dhuwit kadhe mangan. Bali ya tadek ya. Bali. Aku tetap hidup semati karo sampean. Aku tetap cinta tresno karo sampean. Walah, Dek. Kerasa sajrone katresnan sampean koyo ngono. Heeh, Mas. Gelem sampean arep melas karo aku tadek. Aku gelem, Mas. Aku sampe rela berjuang. Sampe ditondo, sampe digepuki karo bapak karo ibu. Iya. Aku demi sampean, Mas. Iya ta, Dek. Nek sampean pancen rasa sadurunge katresnan sampean kaya ngono aku. Ayo. Sampean mlaku karo aku ngidul kulon ngetan. Sopo sing seneng sing gelem nulung aku karo sampean? Lantaran iki sampean iso mangan karo aku dik ya. Ayo. Mati.
aku kali sampun mati ngene tok dek. Matur Gusti Allah junjung derajat aku kali sampun. Matur nuwun Pak. Matur nuwun sedaya nggih. Kayak kelasane jenengan matur nuwun. Kula nedhi ten jenengan mboten kanggo sapa. Mbok kanggo seneng-seneng. Kula nedhi jenengan kanggo tamen nedha. Ya Allah. Dalem apa, Dek? Saiki ngene, Mas. Ayo golek warung, Mas. Warung ta, Dek? Pak. Nggih. Ya. Iki kok ana sapa iki, Dek? Mboten ana. Ya. Matur nuwun Pak De. Kok Pak De seneng. Dalem ana apa iki? Mbok nggih, mboten. Oh, kok sudah kenal? Nggih. Pak Kampung Misno. Pak Kampung Misno. Oh, Pak Kampung Misno. Senian niku ageng niku, Pak Wong. Oh, pancen sing sing terkenal, terkenal. Oh, nggih. Dalem gede Pak Kampung Wisno gede. Oh lek wis duwe tambah cilik Pak Kampung Wisno. Iya sing nome gede. Nggih. Oh. Loh krungu-krungu kok nangis-nangis. Bapakne sapa? Ngenten lho Pak Kampung. Terus kula niki ngudara. Ah. Kula niki kan tiyang mboten gadah Pak Kampung. Terus Dik Puri niki seneng kali kula nek mboten nantang kula nek wong loro tak pele pati terus Dik Puri. Ah. Terus kulon niki tenggirane Bapak Ibu Dik Puri nglamar. Terus wonten-wonten mriku mboten di restui, mboten diterima Pak Kampung. Oh, diterima. Terus kulon niki di diterima malah di mboten diterima malah diusir Pak Kampung. Ambi sapa iku sapa-sapa? Pak sapa? Pak sapa iku? Nggih Pak Sono niku. Oh, Pak Sono iku. Biasa iku pancene. Ndak duwe pikiran. Dadi ngeten Pak Kampung. Bedek Puri nyusul kulo, kulo boten purun. Tapi seneng Duk? Nggih, kulo seneng teng Mas niki, kulo wis pacaran asal 3 tahun kok kali Mas niki. Lah kulo nggih diusir teng Bapak kali Ibu. Wong kulo niku badhe dipateni teng Bapak kali Ibu. Abi Pak kan dipateni? Dok kuwatir. Pak Kampung Misno. Dok kuwatir le. Iki ayo. Terus Pak Bone nyang omahe. Terus yang apa niki Pak? Ayo kira aku nyang omahe. Boten apa-apa ta. Kula ajil lho Pak. Tanggung jawab Misno. Pak Kampung. Napa? Temen ta sampean napa kok. Pak Kampung Misno nyekel ndek ndek apa iku? Kula sewani iku. Soale omonge Pak. Pak Sono niku ngoten kula ngoten Pak Kampung. Terus kula niki bukan mboten kadang enggak ada keluarga. Kula mboten nang sepam mboten enggak ada. Cocok. Ibu mboten enggak ada. Ah. Dadi kula niku wau diusir mboten sarujuk angin kula niki nglamar Dik Puri Pak Kampung. Aja kuwatir. Nggih. Lek pas ro Bapak, Bapak Misno Pak Kampung Misno iku ketok Bapak sampean niku wis wedi. Wah. Oh iku Dek Kenny aman, ndak ono wong nulungan. Jipe ono. Wah, iya Pak. Iya Dek. Nek wenyane Pak Kampung tanggung jawab sing kaya ngono. Ayo. Ayo ngetut Pak Rupak Kampung. Iya Dek, ayo. Ayo Dek. Iya Dek. Bantu rumah tangga cuti soroh ning awak. Iya ngangkat-ngangkat dhewe. Iya. Pak payah. Kaya apa ceritane lek kaya ngene iki? Lah piye Pak ijene wis ya wis loro-lorone gampang kok anu gawe maneh. Hah? Gawe maneh? Woh ndak tedas apa ning gawe maneh kon niku. Iya lek biyen sik gereng-gereng. Lah timbange Cak. Saiki wis kedaluwarsa. Lah
tekan anak sitok yang ngetok no lanangan ya kapa eno wes ditok no ya rauno awak dewi mang wes ketelatan seliut ilang piye lah iya muni gawe maneng saiki lah wes kedali warsa yo jajal coro HP gue ngedrop wes yo jajal cak ya mosok gak tanyang dang tices oh tices ya gue karo ngeceng ngeceng cok itu was melembung baterai ini dah pancen dah oba ya lah karena aku tak golek tak ramban wes eh? Tak ramban wajah oh, macem-macem lah ikuti ngeramban-ngeramban kon timbangan lah sama ndak tanyang ngoteng ngenteni sing tanyang ngoteng ngeramban kon iya lu tak petani temen eh tak pateni kon lo ojo kone sembrono le omong ndak ilok iya iya eh, apa penjeni kabe mbak menawa masa ana wong kepingin kaya gini sih iya iya saja tapi ini kabe nasi ngatur mbak menawa loro maring ini ana liku-liku kehidupan kan ndak weruh awak iya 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 ini ada cobaan tuh cak aduh bapak kampung mesen noy gitu pak nih ada apa kampung ini pak? Iki gak, aku gak lali pak kampung pelosohan iki ngarep iki aduh aduh dah Pak Kampung Mesno iku lanang ndak banci kaya awakmu iki. Masa masa nisor. Niku nisor iki. Ah. Adek rokan barang. Aduh. Ya apa Pak Kampung kok iso sayaan sayae bojone digawe. Aduh. Ah, keliru. Aduh wes. Aduh. Eh, aduh sito telepone sik loro. Wong iki sito telepone loro ana buntut. Ya lebono kabeh. Ya ben aku lebono kabehku. Aduh dadi copot. Lah kok suwi-suwi Pak Kampung wis nang gendeng. Iya. Lala. Lah wis ngono. Eh Pak Kampung, sama ini kalau anak apa kok guyak? Pak Kampung gak jelas ini. Waduh, Pak Kampung Misno. Pak Kampung Misno gak jelas. Kok gemak ngono? Pak Kampung Misno iku gede dhuwur, ndak kaya gemak kaya riko iki. Eh. Aduh. Pak kembarane sampean nang. Apane? Onakane. Bener deh gini gue almai Pak Sono. Oh leres, bener. Lu takon. Apa? Sampean duwe anak. Yang duwe, ate pan rabi ya? Lanang wedok. Wedok, ate pan rabi? Cantik. Ya cantik. Oh. Anak saya. Oh dolan sih an. Oh dolan. Iya. Dolan. Dolan bisa apa Pak Wisnu? Ya dolan deh we. Oh masak? Wis. Sampeyan iki ojo apa-apa. Ojo singno wong sing ndak bener. Apa? Apane? Lho anake jari diusir. Polahe opo iku? Wong ndak duwe sing lanang iki polahe ini diusir. Eh, ojo melok-melok iku Pak Kampung. Pak Kampung. Hah? Pak Kampung, sampean ojo gae-gae ya. Ojo gae-gae sampean. Wes seru lah tuang aman lah sama juga gawe gawe. Kau pengen jelas sih, dia anakku saya ini. Kau ini. Nak nurut payah sampai ini. Kau ini jadi jelas. Leh, ini leh. Oh, mau pak kamu mis nono geger gegeran. Mau nak nerimu saya ini awas kon. Iki, iki nak bener iki. Ada sampean pak, sono. Gini nak. Ayo wis, dok. Waduh, ajri-ajri terima nono wong tuwek mangan anak ego nih gua. Kok ajri-ajri, kene? Ya bener mau ngamuk. Iya waktu serengan ya serengan saya ingin dak wes saya ingin. Ayo, ayo. Lemas wes dok. Ngomong-ngomong yang pak baikku, pak sono itu. Lah, wayai kaku yo kaku wong tuwek ego nak. Wayai lemas yo lemas kene. Rene. Lah, saya ingin ini dok yo. Gih pak, yo napa pak? Bapak jaluk sepuro sing akeh ning awakmu.
aku mari ngusir awakmu, mari ngamuk awakmu, ngamuk pacarmu. Tenani to, Bu. Sik napa kali Mas Sujono niku kula direstui napa mboten? Alon sik. Awakmu sik durung laporan nang kepolsek kon. Laporan apa, Pak? Ya boke kekerasan dalam rumah tangga saiki bahaya, Nduk. Mboten kula, Pak, cuma kula niki wau teng embong kepanggih Pak Kampung niku kalian Mas. Oh, dereng dak cek durung laporan sik ana. Oh, alhamdulillah lek ngono anakku sing nyoto lek ngono kon iki. Lek sampe tak laporno wong tuane aduh mlebu hukuman. Mas Sujono ya napa? Asal teng mriki ta. Lho saiki ngene, Nduk. Kabeh tak walak-walik kadang niso kadang ana dhuwur aku iki ya. Pikiranku. Ya, tak rasa-rasakno aku salah, Mang. Endi celuk ngene wis? Tenani. Iya. Waduh ngethek elek ana wong rada ganteng kon iki. La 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 la. Lah. Duh. Duh. Kok geranggam ae kok niki? Sik kula mawon, kula mawon, kula mawon. Wong calon mantune dadekne digendong kok niki. Wadadadada. Lah aku sakmene digendongi sakmulak kate amblek aku. Lah mangkane iku, kok kate. Gimana ndak abot doyokku langsung nekuk. Kok kate kelayapan ae kok niku. Wis, kon rene. Kon rene. Oh buntute iku. Iku Rukmini. Kena. Ayo. Kene, Duk. Kene, Duk. Kene, Le. Ora apa-apa, Bapak karo Ibu ora apa-apa. Lah, teman ta, Dek. Sama pas ketok, pas marang ngono pas koyo ngono meneh. Oh, Pak Kampung Pak Kampung Wisno, Pak Kampung Wisno. Pak. Oh, wis agegem lho. Eh, saiki ngene, Le. Nggih, napa, Pak? Tak usah asik tak ulak-walik pikirane bapak iki nak ya. Nggih. Pancene kliru. Gugah karo ku dhewe iki ndak kenek dadi wong tuwek. Nggih, Pak. Ndak ya? Nggih. Iya lek jaman biyen le. Ya, kebo nyusun nang gudel. Gudel nyusun nang kebo. Saiki gudel kebone nyusun nang gudel saiki wis. Ngono lho. Lek biyen kan kualik. Saiki ndak walik saiki wis lumrah ngono iku wis. Dadi wong tuwek manut ning anak saiki. Nggih, Pak. Iya. Dadi yo napa pun, Pak? Saiki ngene. Nggih. Tak restui dinane iki kon hubungan ambek anakku. Oh, dadi kula niki diterima, Pak. Wis dadi mantune Pak Sono sing sogene wong sak plosoan kon saiki wis. Kula niki direstui pun, Pak. Wis tak ijini. Bapak. Iya. Bapak mertua? Lho. Ibu mertua? Hmm. Teng pundi kamare? Lho. Dadah. Cek durung ijab takon kamari kon niku. Waduh ketara temenan kon iki lek grangsang kon iki. Alon sik. Saiki ngene. Nggih. Pancene ndak ngeteni kesuk mben le. Nggih. Yo. Nggih. Ngresmekno awakmu ndak ngeteni kesuk mben wulan ngarep ndak atik wis. Nggih, Pak. Sebab iki waktune wis rada sore le. Nggih. Yo. Mari ngene kate keliling. Nggih, Pak. Pancene Moro tumamu wedok iku pancene weton Banyuwangi le. Nggih. Mari ruwet-ruwet pikiran kaya ngene suntuk pegel ana. Nggih, napa, Pak? Njaluk dihibur galekno merkesati sing enak. Oh, ayo. Iya seneng-seneng kawine anake dhewe iki. Kudu seneng-seneng. Iya mang ngamuk pegelono. Saiki kudu seneng-seneng kan ngono ah. Oh,
kene kabeh wis klepuk. Iki awakmu wis sah bakalan kari ijabe kesuk isuk kon. Aja kesuk takon kamar ijab dhisik. Oh, ndak ilo. Ndak ilo. Saiki ngene ya. Aku dhisik. Mbok, aku dhisik Pak Kampung Misno. Kok nyanyak. Iya, Pak Kampung Misno. Aku sayang-sayang sakmu. Oh. Saiki ngene. Kelompok kabeh kene. Iya. Perkara mang awake dhewe srengenan ngamuk sembarang kalir. Sik buru mari seneng-seneng. Nanggap gandrung toko Banyuwangi. Merkes susu. Merkes apa iki, Mang? Merkes ati aku yo. Angger-angger lali merkes. Ngono antuk ae aku iki. Saiki ngene. Ya. Lah diterus-terus nang ngene lho durung kejaran iki ndak ndang arak. Iya, ndak ndang. Waktune rada sore. Mbok menawa ana salah lupute dulur kene njaluk sepuro sing akeh. Lah iya, Pak. Iya. Iki ngono iki Mang cinta. Cinta apa? Mboten semerah, Pak. Sampeyan sing ndamel. Sing ndamel cerita sampeyan. Iki ngono liku-liku kehidupan yo. Masih cinta ditolak kaya apa lek menjane jodoh tetep dadi dadi jodone yo. Mbok menawa ana salah lupute sing akeh. Sumber gebang merak. Jare Ibu Mang yen apa, Pak? Sengsara membawa nikmat. Sengsara membawa nikmat. Ilingan lah ibumu menyele. Kadang-kadang nagih ning aku, Pak, wayahe. Ya rene. Ndak ujane ndak gelem lali lek iki. Iya, sing lali ke Pak Kampung Wisnu. Mbok wis salah lupute jalek sepuro sing akeh ya. Kembang gedang, kembang telo, titik edang antum rasa. Wangit kene.